gunung. Sik lek polahmu kaya ngono garing ling jengleng kapan? Lah pun kajenge to Pak Yoyo arep sesuk arep mengko ini kan waktu kita berdua, iya toh? Ya arep kita berdua iki lah awakmu polah kuwi terus neng ku arep Lho, wong lanang ki ya kudu sembodo, iso melayani wong wedok model piye sampean ya jembur apa ketok anune tok ngono ya tanjakne tenan. Oke, baik, arep rono, Nduk. Iya. Piye Mas Gareng? Lah wong bokongku ki lho. Oh, kowe kok ngono kuwi? Sah. Piye? Dumukno dengkulku, Nduk. Apa? Ya Allah, jajal tutuk, Nduk. Tutuk, Nduk. Ya Allah, sing teken, Nduk. Ngapa Mas dengkole muntir? Iya, jajal kek tutuk iki. Anggaran niku lek dulur Ponorogo niku pun boten nguci wani, Mas. Sakit kula mawon niku kadang kala bolos. Niku Sebabe bolos napa? Niku nggih alah nggih kadang kala enjing ngoten nggih isih budal teng sawah. Niku ya sok ngedhos, sok ngerek. Mboten mesti wong nggih sampean kula niku nggih tani kok. Lah pun dadi dagelan viral larise kaya ngono nggih sempat ning sawah ora. Lha wong pripun wong kados beliau dulur Kedung Banteng niku najan beliau niku dados lurah dados kami tuwa niku tanine nggih tetep hebat. Oh nggih ta? Nggih, wong dulur Ponorogo kok. Nggih. Niku kersanipun maju niku kan nggih apa iki gelare ya ditata, rejekine ya muga-muga ngrembaka. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Nggih mugi-mugi mboten namung dalu menika setiap tahun kula dongaaken Piyayi Dung Banteng menika tansah kathah rezekinipun, saged bersedisa, saged wayangan terus. Jalange mboten kedah cahya kuntadi, upamane ganti bojone Kesi ya ora apa-apa kaya. Bojone Kesi niku sinten? Bojone Kesi niku sinten? Ingwang. Oh. Ngomonge ora sangkula kalih cahya kutadi ae ngene ngopo? Ha iya nggih. Ya nggih, alhamdulillah saestu lho Mas nggih. Wong jenenge gara-gara tesih kawontenan kados mekaten. Nggih. Beliau-beliau ingkang lenggah nggih dereng kundur, tasih nderek wungon. Muga-muga sedaya pinaringan berkah lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Tenan kena diarani lek jenenge Dung Banteng iki tenan pokoke gawe tontonan ki lek urung tancep kayon, urung kukut, urung kundur. Ngaten nggih. Nggih. Mulai lailane wong dulur Kedung Banteng niku kan nggih ngeten. Paribasane titiyoni gondoyoni kan puspa tajem. Nggih ngimpi nika. Nggih. Titiyoni wektale tenggene limbukan gawe umbah-umbah gawe seneng-seneng dulur-dulur tenggene Kedung Banteng. Nggih. Titiyoni gondoyoni awake dhewe ngeten iki ngomong ndongakne dulur Kedung Banteng muga-muga tinekan, muga-muga dikabuli dening Gusti Kang Maha Agung. Amin. Ya. Lek puspa tajem. Muga-muga njing ben taun ngajeng nggih ngatur ning jenengan malih. Amin. Wau Pak Haji Karsono nggih sampun paring dawuh. Mangke Pak Cahyo menawi lancar sukses penonton semangat warga Dung Banteng menika sami gumregah taun ngarep insyaallah nggih badhe wayangan melih nimbali kula sak kanca Madangkara tetep mawi bintang tamu Gareng ning Gareng saking Semarang. Amin. Wong niku dosen paribasane niku kacane kula Mas. Oh nggih ta. Wong aja ngantek nglalekne wong apa sing dikaca paribasane lek neng jerone sekolahan aja ngantek nglalekne guru Mas. Leres. Napa mawon niku nggih namung ndedonga muga-muga sedulur Kedung Banteng sedaya manggih kawilujengan kebagas warasan Mas. Amin ya rabbal alamin. Kathah pamundutan Mas niki wau. Saestu saking kula, saking Mbak Elisa, wau wonten ingkang saking Magetan request pun meh sami. Nggih. Nyuwunipun menika caping gunung. Wah, sami yen ngoten sami menika. Ya Mbak Lisa ya Mbak, mumpung ketemu Mbak. Bari iki ketemu sik kapan. Matur nuwun Mbak Lisa wis dilantarke kula sak kanca sok Juni teng Bekasi. Matur nuwun. Sing wis maringi nomor ngene Pak Eko Bilo kok. Bekasi nggih. Sak aku ra bojak rono aku ping 3 aku kejak awakmu. Iki biasane niku sing kejak kula. Genten jenengan mriku kula mboten dijak to Mas. Ambok ya ora kali niki to.
Ora dijak to, Mas. Alah awakmu. Kae kok bilawon. Biasane piyayine nggih mirsani Lah wonten nggih niki. sedulur suruh kuben. Niku asli saking Laladan Ponorogo, Wah, Mas. mila saking menika. Niku Suruhan. mapane manggene teng Desa Pulung. Pulung. Kesugihan mriko. Oh. Beliau Pak Eko Bilowo manggenipun wonten ing Padepokan Suru Gubeng, Gubeng. Bekasi. Nggih, mbok menawi dalu menika mirsani live streaming, Yeah. mugi pikantuk berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, kebak ing barokah kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Tungane ndrindil ben sesuk. Aku yo mbek dijakne. Awakmu lho sing asese biyen aku geder saiki mbok tinggal. Reng, Mbak apa? Elisa ki apian lho karo Madangkara. Estu ta? Menehi job bolak-balik. Neng kuwi Juni kuwi neng ngendi kuwi Bekasi. Bekasi. Tuan Pak Eko Bilowo. Oktober. Oktober Oh. neng Purworejo kuwi ulang tahun DPRD Purworejo. Tak colike lho, aku ra mangkat aku. Wes Tenan. wes dulur Madangkara tak wis mesti sesuk bakale kondang ning kono. Pak sakmene iki mesti alon-alon ki kebak aku yakin banget nek Pak Cahyo karo dulur Madangkara mesti penontonnya akeh Mas Gareng. Tonton tenanan wong trayo nyambut gawe prigele kaya ngene lho. Selagine wis sing balu wae wis sarjana. Kuwi Engko niku kena dige totonan to Mas. pemimpin kabeh ana sing kepsek, ana sing apa dosen, guru, kan pengarep pengajeng kabeh carane. Betul. Kowe barang pengajeng ra Mas? Alah aku elek-elek ngene ya SPD lho. Apa SPD? Sumpek perkara duit. Ayo padha wae. Nggih menika ngaturaken caping gunung Nggih. buat Mbah Lurah yang masih hadir. Siap. Ugi Mbah Lurah Sono Keling. Nggih, Mbah Lurah seneng. Winginane Ditunggu mriko cedak banget. Alhamdulillah namung dledek ngalor sithik. Ya. Lembean magetan Mas. Oh, nggih kalih anu Mas Alek. Nggih. Wah, nggih nika nggih anu Alhamdulillah. somet kula nika. Nggih. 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 Monggo Caping gunung. mangkuripun, Mbak. Caping gunung. Jengglengke nggih monggo Oke, kesel. kowe Sih kono. kuat, Yahmene iki ya kuat jengklek. Lah ya boko-boko ya wong tuwa ki ya sithik-sithik to. Ya. Coba padakne awakmu sik enom arepa 3 sasi pedhot, 2 sasi tambah neh, 3 taun pedhot, sesasi oleh neh iki sik kuat ae. Beda karo ngene iki. Piye nek kamu? Watuk wis mengkis-mengkis. Ambekan wis karek arang-arang. Amin. Mboten tegese ambekan arang-arang niku lek nekoni kula pas donga. Oh, iya. Dadine lek urung oleh sak ngoten nggih ambekan. Nggih. Monggo Mbak Lisa, Nggih. mangkuripun caping gunung. Saben bengi. Pambudutan Mbah Keling ta niki wau. Betul, Mbah Oke, Keling oke, tasih tak lenggah tenani. nggih. Tak tenani aku tak rono aku awakmu tak ukur resik aku tak jeglek. sangoni terus ya. Ya. Nyawa nang Yahmene lho cocok mantap. Aku dawi balura do banteng, balura sporjo kabeh. Mesti lek jeglek semangat. Kudu ngono ya. Harus semangat melu wong Ponorogo kuwi kudu semangat. Betul. Nggih. Yang pertama tok, kedua, ketiga, keempat, mboh engko. Ya delok. Saya kari gecret-gecret ya. Ora mungkin. Lisa ngerti basa kecret barang. Semangatnya tuh makin lama saya entek ngono lho. Ya ora kok kecret-kecret yo wong gaene diguangi terus kok ya. Tegese diguang ning jaba kono. Nggih. Dosane. Nggih. Yen memajang mong karo janur kuning. Ya. Seneng aku nek carane jlengi bareng iso mak jlep jlek. Wah penak. Nek kuwi nak rene ya. Mas Cahyo. Apa? Ketoke kepengalamane kok wis berat. Apa pengarane? Lho kok jane jelek bareng penak wi. Iki antarane iki lho, menutup gamelan karo tibone iki kuwi padha. Oh. kuwi bareng. Pikirane gareng sing reget kuwi. Iya. Eh,
tetep enak. Beta ya. Iya. Coba nek rono Mas, ngono. Ngopo? Ngopo? Nek kene ta? Kene iki kene. Kene ta? Sinden kuwi lho, dijengleng kuwi. Iki ta? Nah. Nuwun sewu Ibu nggih. Ya Allah. Bakbu wis enom sing timur. Nuwun sewu lho Mbak nggih. Ya Allah. Piye? Iki tega aku jeneng kuwi. Lah ya kan kuwi kualitasmu piye? Penak rene rono ki penak apa ora? Kowe tega tenan apa ora? Ya delok coba ora. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ora ngatasi gare. Jajal iki winong dijengleng yo. Winong. Pindong. Oh, iya. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ya. Kene. Lumayan. Ra ono awane ra. Lumayan. Ya Allah. Ngapunten lho Dik Winong nggih. Namung kula mung saged mak curut. Ngendleng kok jerut ngawut ora. Nggih, lho suara mak klotak ngoten kok. Bir kita. Bir kita. Iya. Ora muni. Leh. Munasirah. Niki. Nggih. Ya Allah. Iya. Alah. Mira. Pertama tok ra. Digoleki kok temu dhewe. Ayo, Sang. Ayo. Iya. Ya. Ayo. Nah, tujodone. Mbak Tuti coba kaya apa Mbak Tuti? Sik iki kok ora. Ora oleh ya. Bukesi to? Oh, bukesi sik, bukesi. Ora apa-apa bukesi ora apa-apa. Kok dilopati ya Mas Estu ya. to. Mboten napa-napa to, Pak. Ikhlas lillahi taala. Saestu. Oh. Engko ora bingung nulien. Ora nesu aku, paling gur tak tugel gulumu ngono. Estu Mas saya ya nggih. Ora apa, ayo. Nyilih sak blukan. Ayo gur bluk kae. Ya Allah. Ampun Ibu, ya Allah. Biasane ning omahku yo bluk ngono. Mas ngeten nih. Heh? Ngeten. Lho kowe wong lanang aja wedi karo Piyai Putri. Kudu diwaneni. Waneni. Oke, baik. Iya. Apa? Mantengen terus ganti. Kowe wedi, mergo ro tangane. Lah jegleng karo merem. Merem. Merem, ayo. Ya Allah. Yo. Iya. Mbak Tuti iki, Mbak Tuti. Ayo, Mbak Tuti. Kluthek. Kiwane Bukesi, ayo. Ya Allah. Luna mayanya Madang Nuwun sewu Mas nggih. Napa? Kula ngampil tisu. Nggo apa? Mbok menawa. Nuwun dipangestu dulur Kedung Banteng nggih, Pak. Nggih, nuwun sewu ya Allah. Nggih. Apunten. Ya Allah. Iya. Lah ya kuwi. Ya kuwi jodohmu ya kuwi. Kuwi karo sapa ae muni oleh. Kan munggah Mas. Ayo sing Kene. samuni ya iki kok Luna Maya Pak. Ya Allah ya. Apa? Boyoke aman. Alhamdulillah. Asam uratku wis rada suda. Piye neh ora? Pupung esuk ngene iki. Jajal marep rono. Ayo. Ayo kembang wae ngono gek dimantepke sisa. Kembang Hawaii. Alah. Hawaii. Ya julen ae. Sik lek polahmu kaya ngono garing ling jengleng kapan? Lah pun kajenge to Pak Yoyo arep sesuk arep mengko ini kan waktu kita berdua, iya toh? Ya arep kita berdua iki lah awakmu polah kuwi terus neng ku arep Lho, wong lanang ki ya kudu sembodo, iso melayani wong wedok model piye sampean ya jembur apa ketok anune tok ngono ya tanjakne tenan. Oke, baik, marep rono, Nduk. Iya. Piye Mas Gareng? Lah wong bokongku ki lho. Oh, kowe kok ngono kuwi? Sah. Piye? Dumukno dengkulku, Nduk. Apa? Ya Allah, jajal tutuk, Nduk. Tutuk, Nduk. Ya Allah, sing teken, Nduk. Ngapa Mas dengkole muntir? Iya, jajal kek tutuk iki. Kuwi ora tutuk. Lagi iki dagelan adu dengkul lho. Kuwi
ora nuthuk jenenge. Ya apa aku iso nuthuk ya ngono kuwi mah aku nek dipangdo terus. Kuwi ki lek kanggo tangan ki nuthuk, lek kanggo dengkul ki ora nuthuk jenenge. Nuthuke nganggo apa? Kuwi ki lek kanggo dengkul jenenge okol. Ya wes neh apa piye? Yo neh, kembang yo Ti. Ayo. Kembang. Hawai. Wai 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 wai. Hawai. Awatan. Awatan watan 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 watan. Watan gunang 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 gunang. Malah kaya ledek kethek to, Mas. Piye perasaanmu piye? Jane aku jingkrung barang kok ya muni ya. Salahmu ngejak ngadeg aku, rekoso ngejak ngadeg aku. Waduh. Aku ki karo awakmu ki ora rekoso ki ora. Ngapa? Terus klolore ki Ngapa? Eh, Ngapa? aku ki ora rekoso karo awakmu, Mas Aryan. Ngapa? Mas, Punya apa? Mas Cahyoku tadi. Ngapa? Mas, iki Mas Jo ben-ben ngawi lho iki, ngawi. Mas Cahyoku tadi. Ngapa? Iki lho sindanmu kok akhir bengi kok mesti mekrok. Oh, meleleh. Ayo. Yo, bali sagedi. Coba nenek sesuk ora ngono mampu ora. Kono kok muni terus ora. Oke, nek tangi iki ya jelas ta. Ya ora mesti. Alah ya wis ngaton. Wis kaya ngene kok wis Sabar, gendeng. sabar. Oke, baik. Ya Allah. Pecinta Samani musuh sinden Madangkarane teran jeleput wirung Munasira sing adeg lho. Oh, tenan iki walalasan sewa sampean entek rampal pokoke balunge metu kabeh. Ora masalah. Munasira Kene pijet urat pirang-pirang kok. Nah ya rasane sik kuwi Munasira kuwi Mbak Dian coba. Iki ta. Ayo. Ayo. Iki. Padha ae. Tutik. kandhani wis kuwi wae pangkat Werene wae Mas, rejo ning ndi karo aku wae Mas. Mula lek ngarah aja dhuwur-dhuwur ngono ayo. Mas Cahyo. Nah, Aku ki jane nasibku bengi ki apa ya? lah ngapa? Oh kok dolanane Caca iki kok dikek barang apik ora gelem blas. Kene tak citese ayo kono. Mas, ora sah mbok cidal. Lah ngapa? Tutukne gawe cempolo. Oh iya. Aku mulai ra gawa ora masalah. panas udan. Tarian Mbak Lisa. Ayo. Yayo. Tempe goreng Tempe goreng. dipangan karo madang. Iki obate keri. Iki ketoke kok Dipangan iso karo madang. Kok Solo ki lali ora nyangking. Bene, pantune sak karepe-ngarepe. Oke. Mas Gareng, Heeh. aku sayang. Ya Allah. Iya. Ngamune. Pisan kas. Iya. Tutik. Iya. Ya wis kuwi jodohmu.
Ora usah golek ning ndi-ndi wae nggon aku rene. Ora usah golek-golek ning ndi-ndi cemepak iki lho. Ditampa apa anane. Oh iya. Tampa. Sing ikhlas sama rene. Aku ya sing kuwi arep napa kono lho sajane. Tapi nyawang awakmu ngono ki aku ya bingung. Ning ya ora apa-apa. Ya, Dik. Ya. Hati ae. Ya. Panas udan, Ding. Ayo. Panas udan, udan panas, panas panas, panas udan, udan panas, panas udan, haling, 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 haling. Tutik metu setitik. Capek. Wah. Kepeng. Terus, Dik. Caper lho karo Mas Garengan. Ayo, Dik. Variasi Pak Yoyo. Variasi. Ayo. Nadyan wadon sarta lan Swara suling kumandang swarane. Timun sigarane. Ayo Masuk langgamipun tapi gunung nagarane. inumane banyu Ayo, Dik. Yo, Alisa. Belum aku, Mas. Joget iki, Rek. Gemeni wekdal mangke rampung langgam caping gunung langsung dimedle kalian podang kuning. Nika ugi pamundhut saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng. Enggak? Syukur bisa
kasih. Terima kasih. Mbak Tuti saged pinarak. Mbak Lisa tetep jumeneng dhisik. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken karyanipun Mbah Sukron Sesideman. Mang patah Mbak sinten salah setunggal Mbak sinten? Iki wah Mbak Mira. Mbak Mira Kirana ya, Mbak. Mbak Mira Kirana. Nggih, Sesideman niku nggih pokoke dulur Ponorogo ya pokoke ya seneng banget. Seneng mesti kuwi. Gubuk asmara podang kuning Sesideman. Wajib pepeling wajib. Lambayan Dian Munasirah. Mbak Dian sekalian boleh dua ya. Lambah-lambah. Tenang to ya. Merah-merah dudukne tengah sing rada ijo-ijo dudukne ning pinggiran. Kalau wingi anu Mas Gareng karo Mbak Lisa. Tembange Mbah Sukron Ula Tampar niku nate kula ungelke teng YouTube niku kena hak cipta. Waduh lah niku. Ning kula nggih mboten kesusu nesu, kula golek isik teng Google iki sapa. Wah, kok Wami CS Jakarta. Kula berkomunikasi, ternyata ada hampir kesamaan lirik kalian napa niku melodi. Kesamaan melodi, tapi beda kata-kata. Nggih, akhirnya dipun lepas sak menika sampun aman melih. Nggih. Ya wong tetek dhewe diunekne kok ya iso kena kaya ngono ya Nduk ya. Ya. Kaya kudune ki ya barang tetek dhewe ki lek diwehne ki ya tetep dadi Nah, apik. saiki ki do rebutan hak cipta Mas. Mongko jaman biyen Kinarto Sabdo, sinten mawon pujangga jaman dulu nek gawe lagu band dinggo sak karepe. Dadi iso langgeng nganti saiki ngono. Tapi nek misalnya ada nganggo ngono ya aja ngeweh apa jangan menghak miliki lho. Ya padha wae karo dulur Kedung Banteng lho Mas Cahyo. Pripun? Wong cowe hak cipta ki ya hanya satu. Hak cipta itu hanya satu, muga-muga sing nyiptake ya bapake, sing ngandung ya ibune. Iki mula dulur Kedung Banteng niki sedaya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Yo, hak cipta monggo. Nggih, bawanipun cobi saking Mbak Mira, coba Mbak Mira. Ayo. Mbak Mira. Dandang gula. Nggih. Muridé Mbak Nur mula ya meh padha cengkoke karo suarane. Ayo. Tenan kok jan jegek. Yo. Neno. Sawan aneng kutha gedhe Hop oper Mbok Yarka. Ya. Mbak Elisa, yuk. Itu dapat jatah aku ya. Bakal bagian. Suara kurang pramono ning wasis Yo reng, raketang sithik reng. Yo. Angungkrong marang bendara. Awakmu?
Kok titik men? Lah ya sak padha tok, Mas. Anggaran, Mas ya. Sang dia Kualik. Oh, kualik to. Nggih, kualik. Dia Sulestyo pijer ngincangake alis Bareng Terus resno sesidemlan. Yo Yan, angkatan dhisik. luweh becik patenan timbang pepisahan Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Waris Sugiono ingkang sakepareng nyimak. Ugi ingkang kepareng WA menika saking Gondang Baru Monitor saking griya inggih sembah nuwun. Saking wah ngopo iki? Semangat Pak Dalang, sehat selalu. Semoga pertunjukan malam ini menghadirkan jok-jok kelucuan yang halus cerdas, barokah semakin gemilang. Beriman amin. Wah ye. Mom Tintun. Ayo nggih. Ugi saking Mas Yosi streaming. Pak niki penonton 3000. Yo. Nggih, terima kasih ingkang kepareng monitor wonten YouTube. Matur nuwun ingkang tanpa upami katresnanipun. Munasira, nggih. urip pena kutang yen luwih tak tukane Angkat, Bang.
Mbak Lisa saged istirahat sebentar. Nggih. Sesideman sampun, Mbah, jantenan penghibur dikagerakne saya alon-alon bari ngono langsung gayeng. Nggih. Wong janjane ndalang niku sing angel dhewe nggen limbukan kali goro-goro, Mas. Teres. Mergo kudu ngedum piye grafike gen kepenak ngoten niku. Tur ya iso rata pamundhut. Minimal nggih sak layang niku satu lagu sampun saya margi kuatah sanget menika Sutresna Budaya ingkang kepareng kirim nawala wonten mriki. Nggih. Winong Birgita ya Nduk katresnan sejati. Ha nggih. Iki biasane sing napa request iku kadang-kadang sinuman. Leres menika perwakilan saking panitia. Nggih, ugi kanca-kanca parkir, Mas. Nggih, leres. Ujung kidul ngantek ujung lor Cancut Taliwondo sampun napa niku ngrigenaken anggenipun parkir. Nggih, leres. Nggih. Mobil sepeda ora karuan kae. Semangat kagem pemuda Kedung Banteng mriki. Lah mila menika perekonomian saged berputar menawi enten wayang ngeten iki, nggih to. Sing dodolan ya do payu, sing duwe tenda sound system ya payu, senimane ya entuk rejeki. Kanca-kanca parkir modale mung dream karo Rafia nyatane ya dadi dhuwit. Amin ya rabbal alamin.